contoh niku nggih contoh niku nggih nek napa niku begini niku kan disultani napa sing diraoski kali doa makin karengan jawab gambaran niku doyan niku kan napa kan dimasukake kali diminum sak niku napa sing sakit napa ngoten nggih kados iki aku nggih menawi kula niku kok disembuh Pak. Mau kula niku setiap dalu jam 12 malam niku sok doa di luar itu sok dibisiki gitu kok. Dibisiki pripun bisik niku? Nah, kula nggih kenduk tambahmu rasaku apik tambahmu teng pojok mriku. Ngoten. Dadi nek kula niku siap teng pundi mawon niku nganu mendhet napa toya suci niku. Maksudnya ten pojok niku ten riyen air suci mriku nginggil nggih. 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 Nggih syukur matur nuwun sanget mboten kula